Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing kaldengan menika kula badhe ngandharaken materi basa Jawi inggih menika aksara Jawa. Saderengipun kula badhe njlehtena tegesipun aksara Jawa. Aksara Jawa wujude aksara kang digunakake kanggo nulis ing jaman biyen. Langsung wae kita mlebu materi aksara Jawa. Aksara Jawa ana 20 wujude, yaiku ha, na, ca, ra, ka, da. Ta, sa, wa, la, pa, da, ja, ya, nya, ma, ga, ba, ta, nga. Tuladhane yaiku raga, bata, jaya, mekaten materi kula ing dinten menika. Menawi wonten kekeringan kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.